Dah tadi tepung orang sak deso, ojo mana sak deso, senak dan sak kabupaten tak ngerten, sebab aku tu ibu soko di keiyangku. Mesti ni aku dilarang balik popo guru ngelakoni singol. Lah kabeh iki pancen tak kajati tak niati. Rene ilmu wis kebak. Upamane Mas kepingin lelere, upamane nduk pingin dadare. Pancen tak coba. Lah iki bondo sak menake iki tak singitno jero niku. Ayo coba cekelen. Iki maling gagak setu. Tapi sejemane senajan aku ngelakoni maling dunyo wis akeh sing tak singitno. Aku dah dibuji tak enak. Lah iki ana wedok sing paling ayu ana desa kene iki. Diarani Desa Pagerwojo. Anake Pak Lurah. Ah, mesisan. Cini-cini gak urung teles. Tak cegurane. Kayak rusuh ae Desa Pagerwojo. Coba aku tak ngetono aji siap supaya wong desa dak ngerti nek aku mlebu sak jerone Desa Pagerwojo. Kadang-kadang kalau kasakti tinggi guru iki orang Cina wancin ning mirip marang para siswa-siswa tinggi maning pancen pancen kowe kalau kasakti sing maksa kalane dadi gantilane ngatiku tinggi sakderengipun guru kula ngaturaken pangabekti unjuk wonten ngersoda ya tak tampo Inggi onwes piro ngenani jaya kali jaya lepas sangkaran ning dumadi sing dak wiretake marang murid-murid Inggi kula kinten sampun mboten kirang wirid donga sedaya sampun panjenengan wulangaken dateng kula lan para cantrik-cantrik lan murid sedaya nanging kowe kudu eling kanu kasakti Inggi sedewa mana srengengene kuwi wis ming slot mung kowe ngaku iya laura liya kowe nenging minterke kowe kalebu sak adi-adimu iya aku mengarep titik jeneng oh iya iya guru jenengku tansah api ono iya guru lan wali-wali dene lingno Wulingan guru catet tenono sanubarimu kang kasakti. Inggih, guru. Kepinteran mau mesti ana gunane. Nanging kabeh kudu dinasaran kebenaran lan kejujuran kalu kasakti. Inggih, pangestu guru, pangestunipun guru ingkang kula suwun. Lan maneh kowe kudu eling. Inggih, sepira dhuwuring langit kang sapitu kowe ngerti? Inggih, tasih dereng, guru. Langit sapi itu kono kuindure isi ono maneh sing gawe jagat saisine oh iya leres gawe dalem guru mula sing setitilan hati-hati uretmu iya kepinteranmu kudu mbok gunakake asung kekuatan sapa sing ringkih iya guru abdek no kapulaning negara nusolan bangsamu sing maedain iya mugi-mugi kaparing ono inget kulo guru so kajawi saking menikob ilmu pun apa ingkang badhe penjenengan paringaken dateng kulo guru iki besok wae dina sing wis ditentokake wiridan iya guru mong aku leng kowe balio sedilo eneng perlu iya guru eneng perlu jenengnya adimu wis apa Galuga Seta guru sapa Galuga Seta Galuga Seta inggih guru kuwi mbok diganti jeneng dipun gantos guru iso
Lajeng menawi mboten dipun gantos ngingi menapa menawa guru. Kowe monggo pinemuku kurang apik ngono. Nggih, ngestokaken dawuh guru. Nggih. Lan kowe sedina rong dina iki glagate swasana iki kurang apik. Nggih, guru. Kowe sing kudu ngurangi lan cegah daharan guling. Nggih, guru. Melu-melu prihatin iki saja ana apa-apa. Nggih, menawi ngaten guru. Cekap angin penjenengan paring dawuh dateng kula pun galuga sakti kula kepareng nyuwun pamit menawi ngaten guru. Sing ati-ati banyu mili pangestu. Iki nyuwun pamit guru. Iya ya. Bareng. Ngana apa sih, Bu? Pak, kok kurang-kurang dino kak awakmu kok rupane sumpah kaya apa sih mbok pikirno? Panjene bener gak salah omongan sampean niku mang, Pak. Aku sak ben dino nang pasar iki nek ngrungokno wong-wong ngomong ki lho, Pak. Apa? Liyo desa iku tantiane rame, kok sing dicatur kok maling sih, Pak. Maling? Iya, Pak. Angger desa sing dicatur iku maling, wong-wong ngomong nek ono maling ngono ta. Lah ono maling kan mosok ngacun nang ngene desa iki dhewe. Nyatane desa Pagerwojo ya gak apa-apa. Pak. Lah kok desa-desa liyane? Lah ya aku iki kuwatir bek menawa desa kene iki kok terus ketularan koyo desa-desa liyane ngono lho, Pak. Sing tak jaluk ya sampeyan sing hati-hati, Pak. Lho kok aku hati-hati lah anakmu iki sing kok hati-hati. Arek wong gak tenang dindin omahe kok, Nduk. Napa, Mak? Celuk bapakmu. Paniki hati-hati cari ibu mungkin lo usungin maling-maling tapi lo desa liyane. Tempundi sih bu enten maling nih. Lo desa liyane. Tapi lo desa nih pancen anakmu cocok ngomongin lo desa nih dewi kira gak ono. Pancen gak ono pak pancen bener desa liyane kira pak wis klebon ngono lo. Bapak desa liyane pokoknya desa nih dewi aman lah beres. Desa-desa liyane sing klebon maling. Lo kan? Lo Gus Bayan. Nggih. Padha waras. Nggih. Kudu ngaren gak tau. Lah ngatur tiang-tiang jogo niku no. Iya, kudu sing penting ngatur. Biasae sak gedhe niku 3, sak niku lisane wong 8. 8. Sing sebelah ler niku kencenge alas niku. Pokoke sing gawat coke ana penjagaan wong sing akeh. Nggih. Tapi wong desa kene iki ya aman kok bayan, ron jor sing ana kacu-kacuan. Ana maling rampok lak ya gak ono. Niki lho Kang Lurah. Perlu kula omongaken sak niki niki. Iya. Niki monco desa pat niki nggih. Sing diomongaken maling-maling. Soale maling niku sekti mandraguna, Pak. Pancen aku krungu. Nggih. Wong ibumu dhewe iki ya ngomong. Nggih. Lah ningmu iki ya ngomong nek pancen ana maling-maling, maling iku sakti. Nggih. Iso mlebu sorote lampu. Lah nek ngoten penduduk mriki kula warahane kabeh mawon. Kon warahi lha apa? Kula kangen nyumpeti bolong-bolongane gedhet. Pak Bayan iki ngawur ae. Blaklak se apa sampean niku. Kok sumpetane gedhek sing disumpeti iku? Lah ya bolong-bolongan waduh maksude Gus Bayan niku sing disumpet bolongan iku kaya ta cendela. Iya. Terus angin-angin ukure cendela ku lak ana angin-angin. Lah ya ngono lho Pak. Lah opo terus mari ngono saya. Tapi niku Kang Lurah, Lurah pisan kula omong. Nggih napa? Maling nek jane mlebet teng kampung utawa teng dusun pundi mawon. Iya. Niki kaya niku. Kaya angin teko ngoten. Kaya lesus ngoten. Sus. Ilangi angin. Iya. Terus krungu suarane asu baung. Ya apa suarane asu baung? Wah, mboten saged wong kula dadi segawen. Lho, gak ngono undine asu baung ki ya apa? Oh. Iku undine. Nah, persis kaya. Persis. Ya lho. Persis, persis kula lan. Tadi nek kapan mari angin ana asu baung, nggih. Maling mlebu. Jelas sampun. Lho ya apa? Lah niki napa sing di omongaken penduduk mriki niku wong kelangan kok mboten saged berubah. Iku sing diarani maling sakti. Lah niki. Lho aku niku nek mboten maling sing cekelane niku mesti lembu sekilan. Iya.
Podho kali cekelan kula. Aku gak tega, kok ae. Lho ya, ngono arine. Lah sampean cekelan opo? Lho cekelan. Ono asih apa? Aku jangan apa ibu. Saman kok malah ngantuan sih. Ayo bubu ayo. Biasa cegalek. Yo cegalek cegluk. Piranti. Kon yo ngono nak, yo nek turu ya sing ati-ati yo. Tutupen sing rapet lawang kamar kuwi. Kok ngatur kabeh aku itu tularan. Aduh, nggih. Ayo. Angin iki jebul iki angin iki. Turu kok. Santene napa, Pak? Lah niki suantene. Lah niki asu bau nyabi kula sampean. Asu bau. Nggih. Lepo, lepo sampeyan wis mawon wong wedok-wedok niki. Pun pendopo kula jogone sedang ora. Aku tak turu jebul. Iya. Lah, iki anak lurah wis tak gowo mbek aku. Mergo krek sirepku padha ngleset kabeh, saono sing melek blas, padha turu kabeh. Di kamar. Iki opo iki? Iki opo kamar iki? Haidi. Ayo, kilo. Maling sakti Gagak Setro. Cekalin aku. Kang Lurah, Kang Lurah. Pak, Kang Lurah. Pak, Kang. Apa? Sampeyan iki tangi. Sampeyan ada apa? Sampeyan mriki, Kang. Eh. Loh, kula niki nggih mboten turu, nggih mboten ngantuk, medhiti. Panopo tapi mboten ngeling kula niki, Pak. Ana apa? Kok krungu swara ngoten kula niki, Pak? Sik. Jopo, Pak? Apa mangkan? Loh, ya, tolong, Pak. Duh. Loh, saya Wiranti, Wiranti anakku dak. Loh, ya, kan. Loh, sama niku se, Pak. Tapi anak Wiranti kan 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 gopok-gopok lho. Napa sing ilang wong tasih enten? Tasih enten. Anakku delok entar ana kamar gak ono, Wiranti. Eh, jarku gelati. Wiranti lho, wong yo gak grobel lawani nggih. Gangsiran yo gak ono. Tapi nyatane Wiranti kirang teko nggone kamare dhewe kene. Ya opo Kang iki ya? Ya gak urung ngene iki lho Kang. Tapi kula wau krungu swara. Saestu Kang Lurah. Ya apa suarane? Ngeten. Ki lho. Apa? Tekelen aku. Iya. Seto-seto ngoten lho wau. Hah? Gak krungan-krunganan ta sampean iki? Nggih. Seto-seto ngoten lho wau. Seto? Nggih. Ambek sapa? Kali seti-seti ngoten lho. Oh, nek seto ambil seti iki lak pendudukku dhewe. Lah jelas. Lah nek ngono sing berbuat dadi maling nang gone desa-desa liyane sampe nang gone Pagerwaja edan nggih. Priya ya pendudukku dhewe. Jelas sampun niku. Lah, pupuk durung. Saiki bayan mewaku nang gone omahe sapa ki mang? Sing aran seto ambil seti. Nggih. Ayo diparani rono. Ngoten nah. Kon kari ya Bu to mang. Ben yo. Hati-hati tak tenen omah. Dong. Penuh sawan kok sumpah kayak mikir nopo sih. Aku ki mikir no cacakmu dulu dong. Wah cacak. Kok gak mulai-mulai masih awang udik kabro ku mau lu. Mbak yole ngomah ngono lu dong. Biar ini ku pamitin mbare penuh ya apa sih? Lak ngole ilmu ta? Iya. Sekolah ngilin. Ya, ilmu yuk. Ya gak sekolah toh. Ngole ilmu kepinteran kepingin sakti ngono lu. Ngole kapi tadi apa? Cacak wis nduk-nduk omah pak. Ngole kayu didol dipangan warek nang turu melungker. Habis karepe ngono dikapakno, Cung.
Kuping tadi apa? Sakit lho iki lho. Wah, anakku kontek kok ta. Ya saku njaluk sepuro sing akeh ya, Mbok ya. Iya, kon kok suwe senak kok tekok lho. Yo aja nangis aku malah kaget nangis aku marian, Mbok. Wis aja nangis, Cak, Cak. Kon niku setan yang ngono dolen ae wong Mbok sampe kurung ngene Mbok kapan ganok gaene Mbok golek-golek. Kayu tanggole payu didol ge pangane Mbok lha ngono. Ya wis matur nuwun. Wah, matur nuwun keterangan Anda. Oh, kono wis bener anu ngomong mbek kono repot ta. Gak kurang-kurang, mbok iku tak hibur sambil anu aku nguyu-nguyu cek melok guyu. Endina nguyu-nguyu kanake wae terima nang gendeng jare tangga-tangga iku. Saking kepingine mbok iku cek gak sumpek jare mikir nopo-nopo iku nandi ae. Ya direpor ya wis gak iso seneng atiku, Cung. Gak iso seneng lek gak perlu nek gak petuk bare cacak temen. Lha apa nek gak boleh mulai iku ora apa. Aku iki ngudi ilmu. Nanggone padepokan pring pitu iku ngono ilmu kanggo jaya kawijayan lepas sangkan paraning dumadi kanggo jaga supaya urip iki bisa sampurno. Walah kanggo Pak Jaya ah. Lho la apa kok ngene mbok arep karo dong. Wis padano ta lha apa kok. Ini sing ilang mlebu kendi. Yo gak ngonone. Kon iku ngawur ae kon iku. Wis aku gak ngomong ambek kon aku tak ngomong karo mbok ae pisan. Wis aku tak ngrungokno ngomong apa. Yo awas lho aja melok-melok kon yo. Melok-melok. Iya, salah tak genane. Iya. Mbok. Apa, Cung? Iki panjen aku oleh pangestune guru, aku dikongkon muleh ngadem arek iko. Iya. Perlu nih sepisan aku njaluk sepuro ping pindo aku isik durung bisa suwe ono omake ini mesti aku ndang-ndang balik sepisan iku ping pindo apa iku galuga seto ae ya wis apa wong iku wong adikku dhewe ya ora pernah ya dadi yo diajar dituturi dikai mangan perlu nih cek ini ngerti iya ya pancen nek salah yo tak tuturi mosok kate tak jarno ayo melo ayo melo cerdok gak dikai mangan ut bung kring kon yo nomor telu, iki ono wekase sangka bapak guru ojo sampe lali. Wekas apa, Cung? Adik ae jenenge Lin. Lho, dile. Iya. Lah tari ning areke dhewe lek gelem. Wadah larik ngene kok wis do kamplengan aku lek nari dhewe nang areke. Gurumu sapa jenenge? Gurumu sapa jenenge? Dia ndi omae? Lah ya apa arek ya kendel arek takon jenenge guru iki lho kok. Lah pernah iku kok nggugu wonge wong liya, wong bapake biyen gak tau ngelino aku, guru-guru saiki guru gak tau kenal kate ngelino namaku lho. Kok niku. Ya to tak kandani. Kok genane bapakmu biyen jenengku. Lah lek arek gak gelem dile, ya apa maneh? Iya. Sak temene ya guru iku pas kita kena diarani dewok mangen jawantah wujude manungsa nanging pengertiane luwih saka manungsa lha mulane iku untum temuwek mongko aja iso bonang ngono-ngono boleh ambek wong tuwa bare adik wis ta to ngono dhisik omonge cacakmu sapa kadek bengkak moh gak gelem aku kon gak gelem gak sak ngile pancen kon gak gelem ngelih jenengmu nek mbok gak sanggup ngelih jenenge adik aku nyingkir teko kene dina iki wis nyingkir kong kok dhisik ta aja aku susu nyingkir bapak wis cek karuan sing ngrusuhi omahe iki cek ana sing mangan entek iki. Mula kon yo ngono dile jenenge gak gelem. Monggo. Monggo. Iki aku gurune. Iki ambek gurune, Mbak. Lha apa? Duduk Gus Lurah iki. Wong aku mbek usare gurune. Pinarak monggo. Monggo pinarak, pinarak. Ayo saiki kula iki Gus Bayan ngono. Nggih, enten napa? Kok dengaren. Niki ngeten to. Perlune Kang Lurah kalih kula. Lak jange nggih, perlu omong-omongan kali sampean. Nggih, omong-omongan apa, Pak Cari? Niki. Das kok omong-omongan, lak sir-siran niku. Ola napa? Sampeyan ngarepaken mbok. Entah, sampean ngomong mawon. Wis padha tuwa. Niki ngaten yo, nggih. Nggih. Pokoke kula dugi mriki kali Gus Bayan. Nggih. Soale kampung kula niku utawa desa kula niki enten maling sing sakti. Luwe-luwe anak kula Wiranti niki sak niki dicolong maling. Mboten enten maling sing nyolong niku. Sing nyolong. Nggih. Sing nyolong mboten ten malih nggih anak sampean. Gus Lurah mbok pun ngoten nek dereng semerah buktine niku pun ngarani kali anak kula. Soale maling ngene mantun nyolong anak kula niku sumbar. Lho, cekelen maling sing seto ya sakti. Lah anak sampean situe seto situe lak sakti. Nggih tapi sama nak mboten semerapi ambak ta Gus Lurah. Tapi mboten semerapi. Mboten semerapi sumbar niku anak sampean sing sumbar.
Iya ta Cung, kon tau sumber ra Cung. Arek mawon delok mriki. Kene. Ini ngomong kene Cung, ngomong sing genah. Aku sewengi ndok omah gak metu-metu. Lah iya, gak metu-metu lho. Kon jam loro bengi gak turu. Aku jarene nyolong. Jam loro bengi gak turu kan. Bonjo ketile mong kan. Iya bener, bener. Ya kok bener. Tapi ten lebat. Saiki aku nono. Kon gelem ngaku ya dina iki gak ngaku ya dina iki. Nek kon nyolong anakku Wiranti. Wah, tak menapa kula ngingoni mbok kula mon pun keteteran kok ngingoni anak tiyang ngono napa kula nyolong tiyang niku, Pak. Nek anak kula mboten nate ngoten-ngoten ibu Gus Lurah saestu. Mboten nate. Tapi nyatane saiki iki nate. Lah saiki awakmu sanggup ndoleh ta, Kak? Ya apa mbok iki, Mbok? Ngocok sampah tangane bayan iki moro lho ya. Nggih, sampean ya to wong kon bak salah kok diarani. Kok ngajar. Nggih. Wis ngene mbok mari mbok wis dikolehi mari mbok lalek aku gak sanggup lek kula mbok sanggup terus pundi. Lah nek pancene kon sanggup aku gak apa-apa tapi nek kon gak sanggup ndoleki anakku mbokmu tak seret nang nggone kelurahan bila perlu tak pateni. Aduh nggih pun kula sanggup Pak Lurah. Ayo dalek lah. Nggih. Pun kula padosane. Iya, tak temponi 3 dina ya. Mbok mbok ayo to mbok. Wis aku balik yuk. Nggih monggo. Balik lho. Nggih. Sini mbok ya mbok. Anu mbok ya. Ayo digoleki mari mbok. Iki gak wuru iki mesti bae cacak bae sing nyolong. Lah sapa maneh? Njare sakti-sakti ngono iku. Ya tak kira ya gak Cung nek cacakmu nyolong mosok se cacakmu duwe tumindak elek ngono. Wis ayo Cung digoleki nang ndi-ndi wis ayo pokoke ketemu nek gak ngono nang cacakmu dhisik ayo Cung. Golek cacake mbok. Iya goleki cacakmu dhisik. Ya wis ayo. Ayo mbok. Iki nandi mbok kok mlebu-mlebu lho aku terus kabeh. Lah ya iki lho Cung sing jenenge Pertapan Grojokan 1000 ku lho ngene cacakmu. Oh mosok cacak mesti rene lek gak nang grojokan liyane. Iya ya nang kene iki. Lah apa adus kok rene lho. Wis ayo adem ah. Wis ta, ayo metu ae ayo. Aduh kok ana ulone mbok. Cacakmu gak iga Pertapan kok. Iki lho sing mandi kula sawo lho. Oh iya. Gak wis percaya barek mbok ta. Ula sawo gak mandi ya. Wis petuk cacak ya kene iki nggone. Ya kene iki grojokan 1000. Lho lho ula kadut. Oh, kok medeni ae gak ngono. Apa ngene lho. Ula kadut iku lak ndek iku duwa anu iku oyot. Oyot ngene lho. Dudu kepleset mbok, dah Mas. Iki lho aku tak adus ya. Ketemu kula adus aku kok adem mbok. Wani aku kon adus kene. Lho. Mbok. Iku nang jero iku mbok. Lah iya iku. Mbok, nggone. Cacak, Mbok. Lah iya nggone pertapane cacakmu. Mbok malah wis ngomong ta. Lah ya ulah. Kandhane pertapane cacakmu. Ya iki grojokan 1000 mosok gak nyemak dikandhani. Iku lha apa sih cacak nang rungsep-rungsep lha upama ana ula. Hah? Ya iku jenenge topo. Wong topo ngono gak wedi ula. Dah ya nek tok. Gak wedi digudha sembarang kalir. Cak. Cak. Alon-alon ae. Aku ngaturno keluputan marek sampean menawa aku gak nggugu aku pengin ngomong sing miji-miji ngono mbok cek angel sih mbok ya wis ngomong ngono ta ya wis pira-pira kesul aku sencak iso purah cek kate nangis gak iso ya aku dah sampe kami sosolen iki mbok ae ta sing ngomong Cung Galaga Sakti mak jangi mbok jangi njaluk tolong bare awakmu tangi opo Cung mbok sing teko mbok tulungono apa sing mbok barek adikmu iki lho kesusahan gak gelem tangi ta Cung kok kebacuk temen Cung awakmu teko barek mbok mbok iki susah dinane iki tangi apa Cung adikmu tulungono Cung temen-temen kan gak gelem nolong mbok bare adikmu iya ta aku kewetu Cung anakku Galaga Sakti nek awakmu temen-temen gak gelem nolong mbok bare adikmu tak taki banyu susu munan Kok banyu susu-susu tani.
Mbok. Aduh, Mbok. Kok tega temen riko Mbok wani nggugurno wong lagi topo kaya aku ngene. Aku topo iki gak ola opo-opo, aku ndongakno riko karo adikku supaya selamat aja ana sampe alangan opo-opo. Sebab opo aku tak pelani topo. Iki aku oleh dhewe yang guru nek jani nggone desa. Awak dhewe iki ana goro-goro. Mulane sampe tak rewangi topo. Saking gak nurut penok, saking gak nuruti adikku. Ono opo kok guga-guga aku eh? Iya, Cong, jane aku yo gak mentolong guga awakmu. Tapi aku iki kesusahan, Cong. Kesusahan opo, Mbok? Ojo nangis, ojo nangis, ojo nangis. Ya yes, aku sing ngomong lek panjene Mbok gak adikmu iki lho diarani Gus Lurah. Ya apa ya apa ya. Jarine nyolong anake Gus Lurah iku lho. Lho kon niku nyolong anake Gus Lurah ta kon niku? Ngene aja aja susu marang muring bare aku. Aku enak-enak ana omah ditekani Pak Lurah bare Pak Bayan. Jarine anak ilang sing jenenge Wiranti ku. Terus malinge sumbar. Ayo cekel niku lho. Sakti setong. Mbok malinge ku sumbar ngono. Mbok terusane gak ngerti pokok jarine Sakti Seto sing dituduh. Adikmu sing dituduh Gus Lurah nang omah. Ya wis ya gak dadi apa, Mbok. Nek gak iki... ketemu pate digepuki dari adikmu. Ya wis gak apa-apa digepuki ku tanggung aku. Nek riko dak melok-melok wong riko ku arane wong tuwa ya. Wis jane adik saiki melu aku. Lah aku njaluk sepura mbek riko aku ya pangestonono tak golekani malinge. Iya iki gara-garae anane riko dak nurut, adikku dak nurut. Ya wis ana kejadian koyo ngene iki. Ya ngono. Benere ya aku sing njaluk sepura. Oh, gak iso, gak iso. Lek kapan aku sing pantes njaluk sepura ambek Riko? Sebab wong nom iku akeh salahe. Lah lek Riko ning rene wong tuwa tak jaluki pangestu. Saiki Riko mulya ya. Ono apa-apa waran wis digoleki. Saiki aku ambek galuga seto tak goleki ya. Iya, Cung, anakku sekarone kon tak dongakno ya nak ya. Iya, iya, iya. Wis purane ya, Mbok. Ayo to seto. Ayo, ayo, ayo. Wis bocene tuntunan Mbok iku. Iya, iya, tak terno ngono lho. Sopo iki pengen ngiring-ngiring? Loh, sopo iki? Pasé to? Loh. Sopo iki? Sopo kon? Kon sopo kon ana takon ana? Hah? Kae takon ana. Wani aku. Ayo. Kon sing nunggu gomok iki. Bangsat ning ngomong aja anger mangap. Sopo iki? Heh, lu ditakoni kok nakoni sih. Kok niku minggir kok. Pole iku wis melok ae kok apa? Iki aku ya kakang. Tak gagak setro sih. Loh. Kon kok ngertine aku? Oh wis ngerti. Suarane gak pangling aku. Eh coba-coba entopengmu coba. Lah opo gak topeng? Wong ing atase iki saking aku metu saka nggone grojokan 1000, aku mung perlu nggawe sapu tangan. Lha apa kok wadik topengan? Loh, iya. Oh, galegosa. Eh iya. Ala apa kan? Kok perlu aja. Ya perlu seru kelakuan aku selama ini. Lho bener nek kapan Riko ngrakoni ngono bener wis. Dadi saiki aku perlu takon terang-terangan. Nek pancene Riko iya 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 nek enggak ya muni enggak tapi aja sampai goro iya. Wekase bapak guru biyen antarane aku bare penoda oleh goro iya. Bener. Iki nggone lurah Pagerwojo kelangan anake sing arane Wiranti. Arek iku ayu. Lah sing dituduh iki ganok maneh kejaba Galuga Sakti karo Galuga Seto. Lek ndelok gagatku no wis gak kira iki lek kapan wong liya sing nyolong. Wis mesti gagak setro sing nyolong. Paling gak iki kakang iya. Aku wis ya. Sirep-sirep sing cilik iki sirep. Lho. Jarno. Iki sirep apa enggak? Iya, sirep bang. Kok muni maneh? Ya sirep. Eh Galuga Sakti. Apa? Panjen kabeh iki tak kajati lan tak niati. Iya. Panjene desa Pagerwojo tak gawe ontran-ontran ambek aku. Lah ngono dadi iku jenenge teges. Lah iya. Aku mungkin ora urus sik konangan. Oh iya mesti konangane lek karo Galuga Sakti mlayu nang ndi katene Kang Riko kan. Nek jarene tunggal gule. Ya iya, kate ya apa saiki? Mas ambek aku yo wong adik peno ya. Iya. Wis mlayu nang ndi nalenge semut ah lek sedeng. Bah, yo kok mlayu sedeng kon iku ngawur. Ribasan cak mas yo. Kepengin wes aja kate guyu tetepno ngomong ambek aku. Eh Galuga Sakti. Iya. Gak ngono. Kok melok cawe-cawe bab anane anake lurah. Gak melok cawe-cawe ya apa iku ya lurahku. Aku mlebu gone karang perdesan kono.
tak belani ojo cacak loro mati tak belani bareng. Lah iku lah didik sana didik famili lah kok melok-melok awakmu. Iya, supaya nggone desaku aman. Lah iki riko lek gak tak cekel dak aman-aman iki nggo. Oh, nek ngono persasat aku ngleboni sayembaran iki. Lah pancen bener. Lah kira-kira kon wani bareng. Lah sing tak wedeni apane? Kurang ajar. Ayo, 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 ayo. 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 Kurang ajar. Dedek dia pancen ini aku. Para kene geger mesti agek kalah ya. Yo, pancen wong diaran tunggal guru. Nek pancen wong sakti mundur gunung. Ayo. Telokno, coba aku tak mlebu sak jerone ontong. Seto kon krungu swara apa bareng ilang jebres kaya-kaya ana swara tapi dak ana rupa ya. Emang ngomong ngene, ayo golekno iki lho. Aku tak mlebu jerone genthong. Wah, kon iku ngawur kok jero genthong. Lho. Iko wit apa iko? Gedhang. Gedhang. Gedhang iku wis ana gedhange apa durung? Durung. Nah, iku sing soklat gandol iku apa? Ontong. Ya iku bangsat iku ana jero kono. Oh, mang lakon ontong ya. Iya, kono lha apa muni genthong. Mulane kok mencorong. Iya, sapa bisa ngalano? Dak bisa nek dak cacak ya. Wis minggir kan, sekate golek ya wis iku wong mlebu rene wis ngono kok. Tapi diketok dak makan iku. Oh, mek merlu ngethok-ethok ta? Dak makan nek diketok sebab jero ana gagak setro. Wis kene. Yo, jane. Iya. Wih, kondanya kedropo. Waduh, jalan terus. Banyak. Yo, si konangan aja aku mau bunuh kamu. Nah, ini sepisan. Coba, aku tak telek papan sing jembarai. Loh, hayu. Seto, ayo, godak, Seto. Godak, ayo, godak. Ayo, terus, ayo, godak. Ayo, godak. Godak, ayo, ayo. Tati nang di. Ayo, takut nih. Yo. Aku mlebu sajrone untuk konangan. Coba, saiki aku tak wujud asu ae ning ngono. Ayo nang di. Lu. Iya, aku asu sampe ini gede ini. Asu sak pedet ngono. Kusik tak deloki. Oh, kena. Nek motone asu sak temene dak ngene. Iki kena iki. Motone bangsat iku iki. Motone iso kedhe payu. Iya lah, ya mulane iku ya iku mang. Sapa mana lek gak setro. Saiki kon mundur. Delon, cacak dadi apa? Tak kirik aku ya. Dadi macan. Wes, waduh cucu. Wes ya. Lek puno dadi macan ya. Aku gak wani cidik-cidik aku. Aku di wis parano nang wasu sing gedhe iku. Ayo gluten cokot ten. Ayo kon, ayo kon. Woi. Woi. Cetu mana? Woi, rayu. Rayu. Rayu aja. Tak koman dia. Kurang ajar. Si konangan ae. Si konangan tapi aku sik kalah. Yo, aku dak nerima no. Coba saiki aku tak wujud geni. Cak, apa iku? Bareng pun dadi macan yo. Asu kok gelut kalah mencolot wujud wong maneh. Iya. Saiki ilang wonge wujud geni koyo ngono. Wah, cedhak kopo cak. Wis gak bisa. Lek geni-geni dadenan saka wong, gak bisa. Iku geni-geni sihir iku. Lek perkara geni ngono iku wis pancen biasa ae cacak mlebu kono. Coba caca tak ngetok no aji-aji ya tirto dahono dengan yaaat aduh wangin campur hutan cak angin campur hutan wah lah boni ane yuk oh kuni ayo boron ayo bos kurang ajar si kalai aku wujud jenis konangan. Nah, tadi tekano banyu sak mung gedhe. Yo, kari pisan gas. Nek pancen wong sakti mundur kono. Ayo, telono aku tak wujud watu sing luwih gedhe.
Ayo, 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 kocak, kocak, kocak. Lu, lu, apa ini ngejar-ngejar jalan ini? Waduh, waduh. Watu, watu hitam ini. Ono perengan, gue dini sak gunung anaan. Waduh, ya repot, ini liwat nangdi. Coba ngelundung rene, langgul amat. Saya, saya, aja kesusu. Nek watu sebelah ini dewe, ono gue dukur perengan itu mesti roto, nek wis oyak ngono. Iki oyak tapi dak roto. Wis kena gagak setrong ini kesing dati. Pokal gawe nek gak setro. Nah saiki apa penonton kan ngono mati lek gak penonton tulung aku kok kruban watu. Nah mulane kon mundur, mundur. Heeh. Iki tak tapakne aja-aja guntur saleksa. Iya. Ajar nek ngono bukti mana wujud aku skal bare kalau ku sakti yo nek tak terusno aku geger bare kalau ku sakti dak urung aku tempani pati coba iki dina aku tak minggat kok gini ayo terus ya ayo dan waduh watu ajur dadi sak walang-walang ilange watu lanang ndi gagak setro aku mangkrungu jare. Ya apa? Wis aku gak ngeladeni anu Galuga Sakti. Heeh. Dari cek iki minggat lho. Nang Borneo wae. Wah, kon iku ngawur ae, rasa mutran migrasi ae iki. Lah iki ya apa iki? Saiki ngene. Galuga Seto, iki nek ditutupi diterus-terusno sampai gak karuan parane. Pancene iku tunggal guru barek Caca. Ka ono sing menang, ka ono sing kalah. Lah iki ngrene kono berbuat salah, iki awak dhewe iki lak kentekan dalan iki lek ngono. Ya terus karep peno. Dalan siji-sijine bali nang gone bapak guru njaluk tolong ayo. Ayo wis. Ayo tak jarno. Jak wiwit esok kok ganter lah ya para peneng tamu. Moga. Tuan-tuan. Moga. Moga-moga pinarak lo. Iya. Moga. Kula kali Gus Bayan. Iya, dan lurah tak sampean iku. Iya, kula ini. Moga-moga pinarak. Lurah Pak Gerwojo. Iya. Kula Bayan Pak Gerwesi. Wilujeng yan. Wojo padha mawon. Nggih. Nggih, angsal pangestune Mbah mriki. Kula mriki enten damel. Damel napa? Damel kula niki lah anu mantun kelangan yoga kula. Lah ilange yoga kula niku dicolong maling ngoten lho, Mbah. Lanang napa wadon? Anak kula. Nggih. Sampai ketularan anak kula wedo. Niku bayan niku kan lunggu niku. Sampai lunggu ta ya. Kursine mang tak keyan. Mangke lunggu kursine niku. Pun mboten duwe untu kok ngentekaken lunggu. Oh, lunggu iku kabeno. Oh, ampun saitit ngoten jeneng lunggu niku. Kula niki kelangan yoga kula. Nggih. Lah arane Wiranti. Lah niku lah asale dimalingi ta. Lah sing maling niku sinten niku Seto kali Sakti ngoten lho. Seto kali Sakti niki dadi maling. Terus kula kangen madosi sampai sak niki kok dereng ketemu ngoten lho, Mbah. Nggih, Mbah. Kula herani niku wong maling kok nyolongan. Lho niki lho. Ya, apa ge bayan iki. Kadiyane maling nyolongan. Saman pun suwe to duwe bayan iki. Mpun telung rendeng niki. Kadhe rada gemblung. Nggih, ngeten niku. Maling niku nggih nyolongan lho, Yan. Nun. Maling niku gaweane nggih kaya koten niku. Lah nggih. Lah terus karepe den lurah pripun? Lah kula nggih tedhi wangsule yoga kula sing ical niku ngoten lho, Mbah. Wah. Mengke gak bocah niku ngilang. Lah bocah gak ngilang, tegese mboten ilang. Lho kok ngilang dos pundi wong dicolong maling ya.
dicolong niku ilange niku mboten kok ilang karepe dhewe. Nek ilang karepe dhewe niku mboten ilang niku arane ngelutus ngoten lho. Lho pun watuk mawon. Tolong ya maju kok nggih kula nggih kadhingine ditolong, Pak. Niki lho anu kok napa sampean? Kula ngantos geger kali mak nisinyu enten omah niku nggih perkara lembu. Sapi kula pun sepasar niki mboten mantuk-mantuk lho. Wong kula cancam ngenten di pasar sapi kula dikei duwe uang lho sampe sak niki sapine kula baleni kok mboten nenten. Dan lurah. Dalem. Kula tulung daya niki mang presake sik kok. Wala napa kok mboten lara? Lho kenek napa diperiksa? Lah sapi sampean mau dijali dit niku. Wah sapine harus dijale dit kok iso dijaluk neh. Sampean niku wajan. Oh mesti. Sapi niku didol, apa wis dijali det iku termasuk wis didol. Kok wis dijali. Ora ajar arek. Bayang dikono mupi-mupi kok. Tadi sapi kula niku pun klebet dicolong blantik ngoten lho. Kok dicolong e dituku wis dikredit. Kok didol termasuk. Lah kok jali sapi kula napa pripun nika manggawa ning gring nguri nika. Nah, kalau sapi gre gudiken pen sing blendingin. Iya. Wong sapi kate dengan pisan rembes pisan tetap lu tetamu sama anu dik mandelis guru ayo bangga melayu-melayu inggih kula badhe matur dhateng panjenengan guru. Neng apa? Inggih kula matur lepat dhateng panjenengan ngreni rumiyin adik kula pun Galuga Seta badhe kula leh nanging lajeng ndadosaken gegeran. Kalian mbok nggih mboten kepareng adik kula mboten purun. Lajeng wonten ing pundi menika Kelurahan Pagerwaja wonten kedadosan kecalan inggih menika putranipun Pak Lurah. Lajeng kula sanggup madosi. Lajeng sang padosi pinanggih kalian kakang kula piyambak inggih menika Gagak Setra ingkang mandum. Sampun cekom yo piyambakipun sampun ngaku piyambak. Lah menika lajeng piyambakipun adu kaksekten kalian kula. Nanging sami-sami mboten wonten ingkang kawon, mboten wonten ingkang mimpang. Lah ingrene sak menika lajeng kakang Gagak Setra menika sampun ngical. Lah sak menika kula badhe madosi kados pundi mboten semerap. Kula nyuwun tulung dhateng panjenengan guru. Seksine kula. Lah niki adik kula, inggih menika sing kula leh mboten purun nggih niki lho guru. Pun pinten-pinten dintenipun kula mlipun menika sampun madosipun. Tapi sembarang kon ke ibun lu. Eh, kono ingkang. Iki netune apa adimu? Setu age. Setu age. Setu ki pira? Setu 8. Mage pira? 11. Ya wis mbuh ngono lho, Cak, wis sak karepe. Iki jane bocah apa wong tuwa ta iki adimu ki iki? Tasih lare. Menika nggih tasih lare kok. Wis gaduk kuping. Tereng, tereng, tereng. Dan memean. Nah, sampun. Wak beno iku lak golongane wong layap sare. Menika ngeten ingkang kula kali ingkang cacak wau ingkang sakmenika ingkang rawuh wonten ingkang kok ingkange kok akeh aku njaluk loro ingkange. Duh sembuh aku gak ngomong wong iki. Iki aja omong sing tenane kowe dhewe ora ngerti omong kok kaya ngono. Inggih. Ya menika lajeng kados pundi prayoginipun? Lah sebab adik kula menika sampun dipun janji kalian Pak Lurah nek mboten saged nemuaken putranipun kulo kalian mbok kulo kalian adik kulo sedaya dipun rangket dipun dateng kelurahan menawi perlu badhe dipun gantung lho cobi to guru. Iya niku ngono ana kene kowe mrene ya. Nggih nggih guru. Aku wong tuwa. Nggih nggih. Entar ana sedelo mengko ora ana apa-apa. Oh nggih nggih. Ayo mlebu Kang, mlebu rene. Ana kowe dari anu Cak, anu. Kon iki kok bingung ae aku niku. Ya ora tak butuhake kowe aja mara mrene lho bocah loro. Oh nggih. Ya. Apa guru? Ha. Apa guru? Kakak Setra. Gew. Suwe ora ketok rasuan kowe. Kondi. Niki ya guru. Ana niku lho mboten nate sowan ngriki sebab kula kasih repot. Ya. Kok dungare mbok guru? Ndukake akeh kula napa enten perlu, Bu Guru?
satemene aku ki wong tuwa butuh menake marang putra wayah. Kirane sayembara dene lurah kuwi rak kelangan anak. Wadon bocahe. Nggih. Lah sapa sing iso nemokake kuwi arep di kon ngepek anake saliyane dibene apa ngono aku ora ngerti. Lah niku lurah pundi sing kelangan anak niki? Lurah Pager Wojo apa ngendi wong aku ki ya ming krungu. Lurah Pager Wojo. Sing ilang anae. Wedok jenenge sapa aku lali. Awang kowe ki ya isin antur pitekso. Apa ora kepengin bebrayan terus nurunake jinis sing bangsa kang migunani. Nggih, Pak Guru. Saniki terang-terangan mawon. Apa mau kula mungkir? Nggih, mboten wurung sampeyan ngerteni. Pancen kula sing nyolong anak lurah Pager Wojo, nggih si Wiranti. Ya, kula wanyane malinge kula anyar Guru. Tak puji pratelanmu, tak puji banget. Ya kaya ngono. Kuwi wis kalebu beti kuwi luput wis ngakoni luputmu. Lha ndi saiki wanitane? Kula lebetaken teng Kanjeng Gelung. Kula lebetaken teng Kanjeng Gelung. Kaya ngopo to bocah iki? Oh, kepingin semerap. Monggo kula dalan. Dani kula Guru. Kakak Setra. Nggih, Bapak Guru. Aku tak entau kekandhan apa karo kowe. Saganem jenenge gurumu. Kepinteranmu aja mbok salah gunakake. Sepul kowe gawe kesuwing karang pedesan Kakak Setra. Lah karep sampean ya ana apa, Bapak Guru? Aku isin, aku wong tuwa isin duwe murid kaya kowe. Isin aku. Bapak Guru. Jelas lan terang nek ngoten sampean iki lak nipu kali kula. Piye karepmu? Lah terus e sinten sing dadi maling? Nggih to? Niku bakal dijodhokake kalih anake lurah. Soal kula sing nyolong anake Pak Lurah. Kok sakniki sampean malik ngoten? Tak darah iki yang duduk kowe gandeng kowe muridku aku isin Kakak Setra isin duwe murid kowe. Isin aku wong tuwa. Lah niki terang. Bapak Guru. Iki dino tak jabel bahasaku. Piye sing mbok karep ke Kakak Setra? Awakmu lak suwijine wong pagurun. Dak kena goro. Nek goro gerowak. Iya ta? Tapi bukti mana wujud awakmu goro bare aku. Nek ngono cak guru-guruan iki dino. Eh guru, ontak pateni nurut ambe aku. Lekari lo, yen kowe iso mateni aku. Nyoh. Eh cok tak wentam pare cak. Kau ronggo ya? Kurang ajar. Gak ada iso mati. Pilihan, pilihan Kakak Setra, pilihan aku wong tua wis rilo. Yo, ayo coba Bu Guru. Aku udah lego. Rene awamu tak pateni sudah iso mati. Ayo coba, aku pateni no. Yo, asalmu apa kau we? Bapak Guru, terus pundi palinge. Kula selok kangen anak kula e. Pundi anak kula? Lah kuwi. Pundi anakmu po? Ya anak kok tak kula. Ya nek ya. Nangis ngoten kan. Oh ya. Rumaken tanggane kula. Ya wisan iki napa Pak Lurah? Sing nyolong kula napa kanca kula? Ya nak Galuga Seta ya Pak Lurah janu sepura rene awakmu tak dawa dadi maling. Rene malinge wis keceket dudu awakmu. Nah. Sepurane sing akeh. Saniki disiksani kali yang guru lek sing nyolong sanes kula tapi sing nyolong niku Gagak Setra. Gagak Setra.